Halo ning bulek teko, ning bulek. Dagelane metu malah nyumet kembang api lho. Kembang api ndiasmu kompore mbledhos. Duh, gosok iki. Piye? Aku ra apa-apa mak. Pilih. Lek sindan. Alah, engko timbangane ke utaan lho, Bos. Oh iya. Wilujeng dalu Bu Limbo. Wilujeng dalu cak percil. Alhamdulillah niki kepanggih wonten Ponorogo. Nggih. Iki wonten daerah apa kuwi jenenge? Balong. Balong. Nggih. Pokoke daerah mriki. Nggih. Nggih. Anu, nyantai mawon nyantai. Sabar. Lah, nggih ngoten mawon nggih sing ajeng lenggah, sing wingking wangsul mawon. Penak ngature wis penak. Ki jane apa to, Bek? Bek sing mbok godhog iki lho. Mripat tok perih iki mesti goreng-goreng wong iki mesti. Duh. Poh. Wis ya, nyantai, boles. Encene ya suwi ra tau ning Ponorogo. Daerah Ponorogo iki kondang lho, Tet. Kondang piye? Dawet jabung pedhot ki mangan dawet jabung. Dawet jabung mangan mbok tutut udune sak lepeke. Otot-ototan engko akhire. Rayan kok. Nggih. Niki teng daleme Ibu Boinem Bonsai. Wis diomongi. Percil, nek maca sing ati-ati sing pas. Kula masalah nek bulet kula masalah. Oh iya, ning blek kok pawon niku mau. Ibu sapa? Sing obor-obor sampean leren riyen, Mbak. Nggih, ngapunten Bu Limbo. Nggih Mas Gunten. Badhe kula waos. Teng dalenipun Bu Inem nggih menika mantenipun Mas Bagus Setyamurti utawi gendut. Padahal wonge ya kuru kok isih gendut lho. Iya. Kali Linda Ayuning Tias, Desa Ngampel, Dusun Merangsang, Grenteng Grenteng Ponorogo, Kecamatan Balong. Balong. Tempat rias teng Mbah Sikon. Sikon iki apa? Kula rias wae teng kene Mbah Sikon beh jan. Sesuk-sesuk iki toilete dikai lampu to, Bek. Ora dikai lampu lah kok tak pature tak cokne lho kok mumet turu wene basal tak kuwepuk lah kok jareku sampe jebul Mbah Sikon dhewe to sing adus. Kleru aku jareku lak sapa ngono tapi mboten masalah. Niki teng mriki sederek sedanten. Mundur kabeh Mas Nggih, dados mulai pundi mawon Ponorogo sedawanten niku sederek sedanten. Dados dalu punika ungkate wong goblok. Apa enek mik kok sampe cepot iki kucluk ya jane kowe iki. Walah, iki gara-garane sapa ngono? Mbah Sikon. Ora Mbah Sikon, aku nggone Mbah Sikon. Ah. Aku nggone Mbak Nani kok. Mbak Nani. Mbak Nani iki. Mbak Nani karo Mbak Wiyati. Kan ning kono kuwi aku. Oh ning kono omah kono. Rondo tuwek ngono. Ora ning ngono dat masyaallah. Iki hajate napa, Bos? Iki temantenan. Manten nggih. Genah nggih niki manten lho nggih. Jelas nggih. Niki jelas napa mboten? Jelas. Nek mboten jelas. Manten ae ditungane tentang meteng. Lah. Ten meteng nggih, pripun? donga kuwi sing apik. Leres. Leres Bu Limbo. Eden-eden tembung sing becik, Nggih, aja nggih. langsung meteng ngono kuwi. Lah niki sing golek apik yo. awake dhewe ditekokne rene iki duweni rezeki, duweni Amin. lantaran ndongakne karo si manten. Iya. Dungane apa jajal? Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a Lho, bainakuma kaya ngono kuwi. fil khair. Kaya ngono kuwi saiki. Urung aku iki lho jebolan gontor lah kuwi mangsa. Ning ngarepe gontor bakul es suwi aku mbiyen jane ning kono iki. Ya terusno isomu kuwi paling yan. Barok Iki. donga Ya. ndongakne Ya. karo sing mantene. Sing manten. Oh iya. Iya. Nggih pripun? Oh nggih. Tak aturi kula atur riyen. Monggo niki mandhap riyen Mas kersane wingking kersane ningali. Ngoten nggih Pak nggih. Nggih ngoten ya Lungguh. Jare kula aku kon mulih. Urung dibayar ya kon mulih. Urung diapa-apane kon mulih. Dados dadi pasangan sing dirahmati Gusti Allah. Amin, Allahumma amin. Pasangan sing barokah. Amin, Allahumma Iso amin. ketemu dunya wal akhirah. Iya. Contone lak umpamane manten kowe kudune piye jajal? Pengen seneng, pengen tentrem. Ya. Iki ngang lakonono driji 5 iki lho. Jenengan driji 5. jenengan kertas napa mboten?
Ora ngerti iki? Driji 5. Jenengan Ya ngerti, Driji 5 ngerti. lah nggih ngertos to Driji 5. Iya, iya. Ning lakonono menurut Driji 5. Driji 5 ki tegese sing piye? Oke, jentik. Jentik Iku kudu iso ngutak-ngutik kuwi tugase manten wedok. Manten wedok. Ngutak-ngutiken wong lanang. Weh, weh. Jentik iku mau ya. Kudu ngutak-ngutik. Nggih ngutik-utik ngono. Kudu ngutak-ngutiki wong lanang. Tak biacok cengelmu lho kene malan. Sing ngutik-ngutik biasa sing lanang sing wedok keritok biasa. Goblok kowe cewek. Kuntake piye iki? Ya salah. Kowe iki wale. Wale. Wong sing ngutik-utik kok malah sing wedok. Iki kudu sing wedok sing ngutak-ngutik. Tegese ngutak-ngutik tegese. Karemenane wong lanang kesenengane manten lanang. Eh. Umpamane isuk masak lodeh. Lodeh. Masak soto. Soto. Nek sore ya bedone. Ah. Lalapan. Lalapan. Lawu tempe. Lawu tempe isune beda. Bedone. Mangan batang. Ya, Oh iya iya. ya. Dadi beda-beda Mas. Pangananmu Ya. lho. Terus nomor loro Iki manis. manis. Manis manten wedok kudu senyum sing manis. Wow, meringis terus. Lho. Tapi aja terus-terus Mbak kaya wong gendeng sampean golek terus-terus meringis. Tunggalane bojomu ya Tat ya? Iya, bojoku. Bojone Kuntat meringis terus lho, Bos. Wah, apa perkarane kekamban lambe? Boten. Gingsul. Gingsul gangsal 12 dadi assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Gingsul niku. Kuwi istri sing bermanfaat. Iya, iya. Kena kanggo alat bangunan. Tegese Lho kok bangunan? Lah kangge propel. Wah. iya iya. Tapi nuwun sewu nomor loro manis. Nomor telu Panunggul. panunggul. Unggulno wong lanang. Unggulna wong lanang. Wadine wong lanang kudu iso nutupi wong wedok. Oh, Ngono lho. no- Wadine wong wedok wong lanang ya kudu iso nutupi. Nomor papat Pituding. pituding utawa Tudingno barang sing elek, barang sing apik. Iki lho Mas sing apik, iki sing elek aja mbok lakoni. Oh, bener, Bos. Oh, Dadi iya, dudeng iya, iki contone umpamane sing lanang kok nakal. Kok dolan bengi ra tau mulih garek nyulek matane celek bongko. Niki. Dadi diculek ngono ya. Nggih mboten masalah wong nakal kok. Oh, iya, iya. Ning nomor iki lho, iki iso aku jempol iki lho. Apa jempol? Manten lanang kudu jempalian digiatne sampai pol. Alah, Niku. Tegese Rusuk kowe rusuk. ora ngono, Cel. Cek, Rungokno. Lah iya to, jempalian to. Jempol, Jempalian jempol. iki tegese iki megawe sing peng-pengan. Yo nyambut gawe sing tenanan. Kanggo anak putu. Ngalih kowe ra iso, aku sing iso. Nisi ya. Kula niku lak manten ngeten mawon Mas, manten Mas Agus, Mas Bagus. Niku kedahe jenengan damel 5M mlumah murep mancep mlebu metu. Wah, Hei! tenan iki sing nemen ya awakmu. Lho tenan, mlumah iki manten wedok kudu ndang mlumah. Aduh. Tak bacok. Oh tak idoni lho kowe malah nek wong kancane ngomong kok. Mlumah. Maksudnya mlumahi manten wedok, mlumahi njaluk kayane sing lanang kudune mlumah. Lah wis weruh manten wedok mlumah, sing wedok lanang ndang murep. Sampeyan murep dadi alon-alon lak klenu. Lambimu. Nek Kedahe kudu iso negeske sing Lho, apik lah, lho, nggih. Cel. Maksudnya murep niku ngrungkepi rumah tangga. Oh. Manten lanang kudu iso ngrungkepi rumah tangga. Oh. Ibaratnya wong lanang presiden rumah tangga. Wedok menteri rumah tangga. Meletek awakmu. lah. Kok metek men bengine percil nggih. Meletek wong ancane bayaran rada akeh. Dadi ora sanggup yubas rumah saku. Iki golek dhuwit ngene iki ya apalan Ya, rumah saiki saku. sing nomor 3. Mlumah murep mancep. Dicepne apane? Lah ya iki opone ya sing dicepne ya sik tak pikir. Nah ngene. Ojo sampai lali lho, Cel. Boten. Ojo sampai lali. Mancep kuwi tegese manten lanang karo manten wedok kasih sayange dincepne, dijerokne, diongkek-ongkek aja nganti cepot. Dadi Jeweru ngono. Kuwi aja jiru-jiru panemumu ya. maksudnya Kuwi berapa? kok saru lho kuwi Lho, kok. boten, Kok diongkek-ongkek. Boten nuwun sewu kasih sayang. Dados kasih sayang niku dincepne, dijerokne, diongkek-ongkek aja nganti cepot. Nuwun sewu, kasih sayang kalih cinta niku benten. upamane? Lah kasih sayang tidak mungkin bisa pudar, tapi kalau cinta bisa pudar. Apa arti sebuah cinta? Apa? CINTA, ciuman indah namun tetap abadi. Wow. Wah, Dian. Hebat, Apik percil hebat. apik kuwi. Hah, rokok endi? Oh, sing. Urung wayahe. Ngapa njaluk rokok? Oh, Nyambut apik gawe lah, urung Orang sampe kei kok. rokok ya kecut, bro kowe rumah saku. Saiki mancap nomor Mancep. 4. Apa mau ya? Mlumah murep mancep Mlebu. mlebu. Lah iki nglebokne pikiran sing positif. Tegese manten lanang umpamane dolan sawayah-wayah kirim ana WhatsApp bojomu. Oh, ngono. Ora kaya mak sindan kene ndek kenane. Nyapa sinden kene nyapa? Ngajar sindan sampean iki. Kurang ajar apa Iki lho, loro iki lho. Kurang ajar Lah kok WhatsApp aku to, Dat. Lah terus? Lah kok ngene to? Mas, sampean duwe WhatsApp? Duwe. Lah kok ngene. Mas, WhatsAppku lho lebokno. WA-ku lho lebokno WA-mu jarene ngono. Jare kok iso WhatsApp ki WA. WA-mu lebokno WA-ku. Terus aku tak jawab, "Apa ora keri?" Aku ya ngono terus. Ku piye ngono.
Ngoten niku jeneng naturi. Lho lah ya WhatsApp ki biasa jenenge WA. WA to biasa. Mendingan WA aku lebokno WA-mu. Apa kenek goblokmu lho padha lanange kocluk iki. Camblukan lho kok. Kowe rumangsaku ngono ku lho dadi nglebokne pikiran sing positif. Terus metu-metu nalare manten lanang karo manten wedok kudu iso metu nalare urip dhewe aja melok mara tuwa terus. Ya bener. Ngoten Bos lan jenengan mbok bilih manten kedah pripun mbok bilih. Wong urip ning donya sing digoleki apa? Digoleki ya ayem tentrem, rukun, rumah tangga, ibadah. kejuduan ibadah sing akeh. Kaya ngono kok ndalang barang nyang. Ki piye? Iki kocok iki. Dalang iki karepmu piye? Rumah tangga sing rukun. Alah. Ibadah sing ayem tentrem ibadah sing Oh, tenanan. urip ning donya. Sedekah. Ya roh aku roh rasa mbok omongi. Urip ning donya niku sing digoleki bolongan. Cil. Napa? Kowe aja orno-orno iki ning grenteng lho. Mboten apa-apa. Pedaleman, sanding pondok, gontor lho iki. Ngertos kula wong nggih liwat mriku wae. Pondok iki Lha pondok. sampean jenengan sing goleki napa ngeten bolongan, Bos. Duwe omah magrong-magrong ra nek lawange liwat ndi sampean jajal? Oh. Ngono. Kuwi mong omah, mobil, jenengan gadah mobil jutaan ratusan juta, ora nek lawange jajal mlebune liwat ndi? Lewat ndi? Gak mulek ning ngarep tok sampean. Dadi Tak omongno, perkara Mas bolongan Bagus. ku mau ya. Nggih, manten anyar ngene iki lak ra duwe. Lho. Nyapa? Bolongan ngono tang. Lah mboten, mesti lak ra duwe pikiran sing jernih terus piye? Kuwi lho Mas Bagus aja golek bolongan liya. Lho kowe maksudnya bolongan liya iki piye tak tapuk Maksudnya bolongan kamare wong liya lho, kudu kamare bojone dhewe. Nuwun sewu Bos, ngeten iki kedah jenengan ndamel setunggal kalih 3 sekawan gangsal 6 7 8 9 10. Endi 10 lho PC mripatmu iki. Lah nyapa ta? 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Beh goblok ndati delok to, ngali to. Jiro lu 4 mo 6 7 8 9 10. Jete mripatmu Iki blawur apa? alon-alon ya, alon-alon. 1 2 3 4 5 6 7 8. Oh iki gedhi lho iki. Ah itu lho. Ora ketok ya. Kulo entuk kalih jebul gegeden. Heeh. Ngeten iki. Kudune wong loro to kuwi. Kudune wong Ning loro. gur wong siji. Ning mboten. Mergo saking gedine ngono piye? Nggih, mbok pilih ngoten. Ngoten iki jenengan ngertos. Lah umpamane awakmu ndelok sinden ngene iki. Lah dari sindene apik-apik. Umpamane masa ta sinden apik-apik mbok delok teko apane? Sindek. Mbok sik. Sik. Wah, ngerti aku. Apa, Mas? Mesti enek sing ngentut ning tengah kuwi kaya mau. Mau aku Dadi mlaku. akhire rayan ngono ya. Nggih, rayan ambune entut. Nek ndelok wong wedok, cantik karo orane iki. Sindan ki lho. Saka rambute lah ya. Rambute. Saka rambute. Umpamane Rambute ndek. ndek Iki berarti belum tunangan. lak rambute dawa, Sudah tunangan. dirabi ndak ora oleh. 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 Lak rambute ndek Belum tunangan. Lah, lak rambute madul-madul aja dirabi. Nyapa? Kuwi mesti bar dipangan cah nom-noman biasa ngono kuwi. Aku tau roh kakak narak mlakune kliar ngene. Tapi nuwun sewu kula mbok bilih anu tepangan kan di sini. Inggih monggo. Mboten napa nggih. Inggih mboten. Niki mulai niki mboten napa nggih. Oh mboten napa-napa. Niki bebas ta? Bebas. Sik Ora tak rahasia yo tak bebas. tekoki jenenge tok lho aku mung pengen roh sinden. Lah. Alah sik sekolah iki. Pelajar iki. Apa yo ngerti awakmu pelajar? Roh aku pelajar mudeng no, Tet. Apa tahu sekolah? Aku apa tahu Ora sekolah ngarepane bendina liwati mung pelajar tok. Lah kowe tau ro pelajar? Ero. Lah, nek nganggo rok sakmene, Heeh. mesti warna abang dhuwur putih, isuk-isuk terne bapake. SD goblok. Oh, iya, SD MTS kuwi biasane MI kuwi lho SD. iya, Lah iya. SMP barang kuwi MTS. Umpama nganggo rok sakmene, Apa? warna biru. SMP, Dhuwur SMP. Terne bapake to? Iya, terne Isuk to mulih. Isuk mesti terne bapake. SMP kuwi. Lah nek dhuwure dengkul, roke abu-abu, dhuwur putih. Terne bapake, isuk-isuk wis terne bapake. SMA. Oh, SMA. Goblok. Lah umpama sakmene roke. Ya. Terne wong lanang isuk-isuk ireng pisan roke. Kuwi purel goblok ngono lho. Mosok ora roh budakne Mas aku. Berarti apa tau ora ngrasane? Ora ngrasane. Tau ngeterne. Ora ngeterne sing ngeterne biasa kono. Walah. Sorry Mas Sari. Sik to. Pureke apa to, Cil? Alah niku niku lho napa niku telo niku digerut. Bener niku. Sik to. Enak apa ora, Cil? Nggih. Ngeco. Enak sak jame 70 kok. Dadi pureke enak ya, Cil. Enak sing ra enak ya berarti ora. Lah pingin apa ora? Lah ora ngerti pureke apa kok. Lah sesuk tak ajak karo Percil. Benjing kula WhatsApp nih. Oh iya, iya, Nuwun sewu paring asma sinten, Nduk? Mutiara. Ndet. Iki omong ora percaya iki.
Iki ketoke. Wong iki aja ndelok teko wajah. Lah ya rumah saku kalem jebul ketoke anu ibuke mbiyen idame mercon. Dadi dicelukno wis paring asma sinten, Nduk? Mutiara. Mutiara. Mutiara hitam. Mutiara pidalem saking pundi? Omahe ndi? Radigawa. Iya. Tet Recil, kowe iki nek kenalan karo bocah cilik ya sing apik, sing alus. Dadi penampane iki men penak. Lah niki pun alus lho, Bos. Kurang alus. Coba kuntet kowe. Ayo. Nduk. Dalem. Lah iku lho. Apa-apa kuwi karek wong-wongane, karek tembunge. Lah nggih, paring asma sinten, Nduk? Mutiara. Dalemipun pundi? Mboten dibeta. Kapok bosok kowe. Iki ngono tunggalane bekecot. Maksude omahmu lho. Omahe. Lah nggih to. Alamatmu. Alamatnya mboten ngertos. Ki jane lahir kok watu apa piye rek? Ngalih. Iki aku sing iso aku. Tak alusne iki tak alusne. Wilujeng dalu, Dik. Cantik ya ampun, bocah kok ayu men. Piye. Kathik menik-menik koyo benik tek. Mbak Mutiara, Nduk Mutiara nggih. Nggih. Tes sekolah. Asik. Sekolah karepmu ra karepmu arah kok. Takok iki nesu. Ancene karaktere ya ngono kuwi. Karaktere seperti ini. Bapak paring asma sinten, Nduk? Mboten ngertos. Ngadeg kok nggih Sampai karo bapake ora ngerti ora bacot bocah iki. Berarti ki anake sapi. Iya. Pak anake Pak Karno iki. Iya. Lagi majeng mriki Mutiara, ya ampun bocah dek menik. Hei. Kamu sapa? Mutiara. Kowe mendolo. Tet, ora oleh ngono, ora oleh bocah cilik. Tesek sekolah, Nduk? Nggih. Sekolah ning ndi lho? Duka. Garo sekolahane. Mboten ngertos. Golekno kebo lho dibungkus bocah iki gawa mule. Goreng ngono lho jane. Angel ram to niki saking pundi to bahasa Jawa men ora penak blas. Niku saking Badekan. Badekan. Putranipun sinten? Putranipun nggih menika Pak Wo Panut. Ngono jak duwe bapak jarene. Bapakmu Mbah Wono. Pak Wo bapakmu. Nyapa tejane? Nyapa tejane? Saene. Bukan mau krim najis mugalada. Bukan mau krim barang Anduk Mutiara. Mbok pilih niki hobine napa, Nduk? Hobi napa? Mancing. Apa enak sih? Dijawab ora dijawab. Sinden hobine mancing kok. Dereng. Napa? Hobine napa? Nyun yatra. Oh, nggih. Oh iya. Pak Sarip nyun yatra. Orane ngono dat lagi wis sesasi rong sasi enggak apa-apa telung sasi dalange ngenes iki. Bolak-balik njaluk duit. Tapi bener wong priyan sekolah ya butuh duit. Iya. Sekolah tasik kelas pinten, Nduk? Kelas kali SMP. Loro SMP. Lah nyapor SMA. Urung wayahe ya, Nduk ya. Nggih. Elah. Iki cekak tapi pasti bocah kaya ngene iki. SMP berarti bisa berbahasa Indonesia, Nduk? Saged. Bedanya aku dengan saya apa, Nduk? Aku dengan saya. Perbedaannya. Pikiran dhewe rek. Berarti gak sekolah. Aku iso. Awakmu bedanya aku dengan saya apa? Aku iso. Coba. Aku saya ya Lah saya. ya kleru. Loh, lah bedane aku dan. Loh, kalau saya anak bapak sama ibu. Lah aku. Lah ya mbok kowe anake sapa? Padha karo iki berarti ade bapak we. Piye to Dat kowe iki omonganmu jangkrik. Perbedaan saya dengan aku. Lah iya. Lah kalau saya anak bapak sama ibu. Lah aku nih. Lah sing ngerti ya sapa? Padha karo anake sapa kowe iki kok? Lah iya, ayo, omone sapa? Alah bocah. Matur nuwun. Engko timbangan aku susu tak tekoki mari didoni ora bosok aku malah. Lenggah-lenggah liyen. Wah bocah sing kelas loro SMP. Iki bibit-bibit sinden Ponorogo kaya ngene. Sing mriki mbok pilih sing mriki. Mike, Nduk. Iya. Ngentang iki. Ngeser ora. Nyapa, Cil? Kowe ngeser ora? Ngeser ndasmu. Iki bojone dalang. Bojone dalang. Iki gawanane rangsele. Anwar sewu yes biasa ae dhewe. Ngene iki ning dhuwur ki plat kuning, Tet. Lah plat kuning tegese. Ya iya no, lek ning dhuwur panggung kita harus totalitas. Kuwi sapa wae wis ora roh, kuwi wis bolo. Bolo ya. Mbah kuwi bos apa ora kuwi bolo. Kita harus bagus di atas panggung. Anu, Mbak. Bareng asma sinten? Siapa Mas? Jenengan lho lah, bareng. Aku toh? Nggih.
Sapa ya jeneng kuwi? Lah ya mbok kok iso lali terus piye sampean Gus? Masa kepethuk sampean aku lali karo jeneng kuwi. Dino ora ketemu. Piye kabarmu, Mas? Tanganmu lho. Nyapa ta? Delok bose. Alah gatekne ya ben. Kangen Nggih, suwira kangen Mas. suwira tau ro. Suwira Aku lak karo ngene iki kangen. Iki padha karo mbakku dhewe lak ngoten Padha karo adikku lho ya. Mening. Tanganmu lho. Alah bene to Tet nyapa. Bose lho. Alah ora tek ketok ngono wis. Kowe diantem cempolong lho. Nyapa cempolone apa enek ora duwe Nek apa-apa. panggung ngene iki aja ngomongne sapa-sapa. Sapa-sapa. Yo ora enek bojo, ora enek Ora sapa-sapa. enek bojo, ora enek sapa-sapa. Mboten napa-napa niki. Ora apa-apa. Bebas, Cil. Ayo. Ngomong ora percaya kowe iki. Tet. Dalange ape ngarit. Ayo, pi dalem tenggene bose nggih. Nggih. Anu hobine napa biasane teng griya ngoten niku? Hobine napa? Hobine tukaran. Tukaran. Heeh. Wong lanang kebacut iki ora tanggung jawab. Kuwi bagus. Lho bagus piye? Tukarono. Ngawur tidak boleh. Itu namanya KDRT, apa ngene jenenge? Kekasaran dalam kekerasan. ruang tamu ngono lah. Iya lho Mas, aku bendino ki ditukari lho Mas. Isuk bangun kaya wis ditukari lho aku kuwi, ki. Mbak. Walah kebacut sing Sing tukari sinten? Sing kuwi. Lah, nek sampean ditukari, bendina ben iso ditukari entu tono. Nggih, niku paling mutah mungan sing lanang. Dados ngoten niku nuwun sewu. Hobine napa? Hobi lintune tukaran mbok bilih. Lintune mawon lintune. Hobine. Padu. Oh, anjene. Wah, iki to sing- Anjene keluarga iku wis ora kena dijak omong-omongan dadi ketoke mendina padu wae. Tapi ndak apa-apa. Yang situ. Iki lho, Dat, iki lho contone. Urung jak omong. Ora, iki contone sinden dilungkas gendeng ya sing kaya ngene iki. Urung dijak. Lah aku ketularan kono lho. Mboten, pareng asma sinten Mbak Yu? Inar, Mas. Inar, pi dalem sang pundi? Kono aku. Mayo kono Oh, padha wae. Hobine napa nuwun sewu? Heh, ora. Ora Mas teh omah niki. Kene ki rewange kok. Hobine napa nuwun sewu, Mbak? Hobine nurut kahanan. Oh, nurut kahanan. Iya. Ora apa-apa ki dirapi ra masalah, Dat. Iya. Iki bocah iki mesti manut ning sembarangan. Neriman. Ikhlas. Iya, iki delok teko ngene wis ketara. sing ngene. Wah, iki lho mening, Dat. Iki lho masuk iki, Dat. Alah, awakmu ra nutut. Bareng alah, sapa jenengmu? Alah, ayu Ram. Cil. Bareng apa sinten, Mbak? Nggih, kula Fitri Jayanti, Mas. Fitri Jayanti. Pi dalem saking pundi nuwun Di sewu? dalam saking Karangjoho. Karangjoho. Hobine napa nuwun sewu? Hobine kula iyam. Oh. Bah tenan aku lak kene adus aku mesti dadi sabune mening pokoke. Apa-apa Iya. sabun iki gur meneng. Meneng tok direwosi terus mate diulet-ulet ning kene. Wah, aku mau meneng ya aku. Dadi apa? Kowe keri ya, Cil? Mboten keri wis pokoke meneng tok dadi sabun kok. Mau meneng terus ngosoki sembarang. Pah. Nur sewu, Mbak. Nggih. Hobine cita-cita napa, Mbak? Pengen jadi istrinya Percil? Aduh, Oh iya. aduh. Siap. Iso ngomong ya Nggih. sapa? Mboten cita-citane pengen dados guru. Oh, guru. Alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah. Matur Alhamdulillah. nuwun. Guru, Cil. Guru mutan. Mriko Mbak ini kok. Mbak. Wah, iya mening neh iki, Dat. Dat, omahmu mbakmu lho. Ijol iki tombok vario sitok paling. Ambimu. Takono. Nun sewu Mbak cantik. Bareng asma sinten? Kula Dwi, Mas. Dwi. Oh, Berarti anak nomor loro iki. Nggih. Saking mriki mawon. Nggih. Ponorogo mriki. Nggih. Hobine napa, Mbak? Hobinipun memasak. Oh, masak. Nggih. Piye ki lho. Kowe nek masak dadi apa, Cil? Alah tenan iki Dat iki sembarang masaki apa-apa enak bocah iki. Isuk lho bar tanggapan ora tau turu, masak Dat. Dadi masak apa enak? Masak sembarang Berarti enak. masak bataku bareng ya enak. Iya Pak. enak. Nuwun sewu. Nggih to ngoten niku, Mbak. Saestu to, Mbak? Nggih. Setunggal meleh. Napa melih? Makan. Makan. Oh, bagus. Aja Dat, akeh badokane ora usah dirabi. Lha saiki ra dimasak, ra dimakan terus piye? Mrikone lah niki wis genah lah iki wis genah senengane piye, Cil? gitu. Lah apa enek sinden rong apa-apa nyekeli gedang ngono ya wis ora karo-karuan iki wis. Seneng. Lah rong apa-apa lho, urung Mana mripatmu ya ro ae. Aku iro. Lah rong apa-apa lho, sinden rong ditakoki gedang kok dingene. Hai. Ora koclok Cil. Gue iso ae ngono lho. Urung ditakoki. Urung tak takoki jenenge sapa, hobine sapa. Lah gedang diantuk-antukne to ora. Aja Wah. mboten asal ngono lho. Benjing-benjing mboten pareng nggih. Aja sok nantang perkara ya. Ampun ngoten. Lan jenengan mboten napa-napa rencange keri. Enggak ngono. Delokan jam iki sik jam piro? Nggih. Nuwun sewu paring asma sinten, Mbak?
Gedang. Bareng apa sinten? Tati, Mas. Tati. Pi dalam saking pundi Nun Sewu? Wonogiri. Wonogiri. Hobine Maem bakso. Jare mau maem gedang. ora. Bakso ki enek pentole ngono lho. Maem bakso, mine kuning napa putih? Ora direng. Lah. Kenging kecap, Mas. Oh, kengen kecap. Kengen kecap. Ireng. Yo ning Keriting niku, mine keriting. Apa enek mirengi koclok apa piye dagelane gendeng apa piye kok? kaya weruh. Urane ngono Kena kecap, kena kecap. Oh, bakso. Sampun senggel napa sampun ngedabel mbok bilih? Maksudnya wis duwe Ngedabel pita? pasangan napa mboten ngoten. Tasik. Tasik SMP. Sampun manak pisan. Oh, alah jago lah sampun manak papat. SMP ya padha pene. Matur mbah nuwun. Lah menika sing alah macam iki wong apa? lho. Nyapa? Wong pondok iki. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wong pondok begitu sing aneh. Wong pondok. Waalaikumsalam. Apa ya jenenge? Ora, men kunten ra iso men kunten. Jangan ngomong Arab, jangan Iya, ngomong Arab, ngomong Arab. Daleman lho kae. Assalamualaikum Mbak Yu. Waalaikumsalam. Qulullahu ahad, Allahu somad. Kan nyari. Takon goblok. Bahasa Arab iki. Bahasa Arab apa wong qulullahu ahad bahasa Arab? Arab apa ora? Arab. Lah iya. Lah tapi artine apa nek takon-takonan? Waduh, kuwi ora ngerti. Lah apa ta? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. La in syakartum la ajidanakum. Kowe jane wong kucluk iki, wong kucluk iki. Kowe goblok. Ya ndelok kahanan lho, Cil. Saiton. Aduh. Awakmu jan setan, awakmu paribasan. Paring asma sinten, Mbak? Namanya siapa? Ayu. Ayu. Iya. Ayu asli dari mana? Asli Ponorogo. Ponorogo sini aja. Hobi apa, Ayu? Maling. Syukur. Maksud Maling ki piye? maling yo maling ora maling sembarangane lho. Lah maling apa? Maling apa ki atine laki-laki utawa wong lanang. Gitu, Mbak. Nggih. Lah iya toh halus alhamdulillah. Halus dah. Alhamdulillah halus. Matur Mbah Nuwun. Iki lho. Gila Tet, takonono Tet, pedhot musuh iki kowe. Syukur. Ayo kunten kok jokne. Aku ra wani, Bos, karo iki wong ki kleru nakone joh lambeku. Mbak Lus iki mpone mik ra penak iki. Iya. Ora iso ngomong. Iya. Kudu tepoto, kudu ngati-ati. Nggih, kedah ngoten. Nuwun sewu. Niki Mbak sing paling ageng. Hei, Tet. Mangsamu kuwi senengane Wonogiri. Oh. Kowe ngawur rek. Wis seneni kok mangsamu. Nuwun sewu, Mbak Yu. Asmanipun sinten? Asmanipun sinten? Tet. Kowe iki iso ora? Mbak. Bareng asma sinten Mbak Lucy? Kocok nakone ora kele. Mbak Lucy bareng asma sinten? Lah sapa sauramu piye? Nami kula. Oh, nami kula jenenge. Oh. Sinten? Nami kula Lucy Brahman. Brahman. Lucy Brahman. Inji Oh, Lucy Brahman ya iki lho Dak jenenge Lucy Sapi ya iki. Lagi ngoten to, Ayo Bu? Brahman ki sapi ya. Sapi. Mbak Lucy Brahman pi dalem saking pundi nuwun sewu. saking Ponorogo de. Ponorogo mriki mawon. Inji. Lah Lucy nggih mbok era. bilih wonten lepat kula. Oh ditakoki laran handul-handul ini berapa Nuwun pedhot. sewu Mbak Lucy Brahman. Wong alusan lho, wong Hobine alusan. namung pesen kali jenengan sak sesasingkas niki mboten usah medal king griya. Wonten menapa? Besar. Mengke mesti ditumbas kalian Pak Karno. Lah akhirnya jenengan dibeleh ngoten. Polane benjenan menika sesasi melih sampun powel ngoten nggih. Aja macem-macem lho, Cil. Kowe Aja macem-macem karo Lucy. Lah napa? Lho, kok muel-muelne kuwi kok. Lho mboten pareng ngoten. Lah ya ora oleh, wong sik bilang koyo Mboten ono napa-napa. Dek kan mboten ngertos hobi kula napa. Lah gila. Takono. Hati-hati lho, Cil. Hobi kula mangan ndase dagelan. Lah dalah. Wis kono. Wis masih bodoh, Cil. Aku tekono Tet. Hobimu apa Cil ngono? Nek ndas Tet. kula pahit, ndas niki manis. Tet. Tekono aku hobine apa? Mas Percil. Nggih Mas Kuntet. Hobinipun napa? Ngemut gelungane sinden. Oh.
Sak durunge aku dicakot tak emut sik. Dadi rasa nyokot. Nggih mboten masalah. Wis meneng kono. Sing kono. Iki lho mening iki. Mbak Oh India paling iki. India iki mangsamu iki sarungan. Sarulkan. Tunggalane Kok sarulkan. Namanya siapa Cantik? Lah tenan diomong India ra percaya. Piye to sampean golek sinden kaya ngene digoleki to. Lho suarane piye kok? Paring asma sinten, Mbak? Lo baca bola. Tiba-tiba dawa. Apa? Lo bandil Apa kita kese? Tegese apa, Cel? Tak jak mlaku-mlaku keturun tak golekne jam gandul. Oh. Apa? Jangkrik. Ojo narna lho, Kowe Tet. aja rono to. Iki lho mboten porno. Lah apa kuwi? Kowe nek gelem karo aku tunangan ku tak tukoni ali-ali. Ali-ali kene ora kene goblok. Gak penake kudu kene. Kok rumah saku. Oh iya, mriki Mbak. Jumeneng riyen, Mbak. Mboten napa. Mriki. Lah lakune kaya ngono, Cel. Beh, iki jarane api belas sinden iki. Lha apa nek Apa laku ya ora ikan? kleru Lha iki golek genah wis sinden. kenceng manis kok dijak lho sampean iki wis rumangsaku. Dalu lho, Mbak. Nek ngomong Oh, roh dataku anu golekno tabo ki datapo gender ki tak benakne sik. Tak benakne sik kan. Wis. Iki lak ra dibenakne wong ki engkole wis dol kok. Iki lak ra di anu ki wis ra kena iki. Lho. Dua di lo. Dawe ya aimu. Kurang gede. Lah bodoh dawe. Awakmu gak iso. Dapat lu wala. Tetap. Dawe dah aimu. Ini. Ora kena iki kudune ditandani. Ora ditandani ora iso. Ora iso. Sing kono. Iki wis dol tet iki klepe wis pedhot. Lah, ndang nggo mlaku. Oh, enak ngono lho. Mundur lho. Terus. Kena. Kanan. Namanya siapa Cantik? Lala saya. Lah. Gampang perkara dituthuk ki Mong dituthuk tok Lala namanya Lala aslinya dari mana? Ponorogo. Kalau mau maaf, hobinya apa Lala? Hobinya? Iya. Ngemut. Wes repot ki, Cel. Ngel iki. Kok su ngemut kuwi engko piye? Lah iya iki ora Maksudnya takono ngemut sing piye? ora ya pedhot kancane Susi kaya ngene. Ngemut napa, Mbak? Pengen tak mut. Enggak. Aku rong mbok mute keri ae. Maksudnya dimut atine iki didelok atine nuwun sewu Mbak Lala. Nggih. Jenengan nembang ngoten sing remen nembang napa? Nembang mbok bilih nembang niki. Sing remen. Sing remen? Nggih, paling seneng sampean tembang apa? Dangdut. Dangdut. Wonten musiknya to, Mas? Wonten, siap. Nah, Oh, C Mas, C. Pakai C ke W dadi WC Mas. Gak usah ngono. Iki dijajal, Iya. iki dicoba. Nggih. Jenengan Coba. coba. C Mas. Lagunya Campur Sari apa itu? Banyu Langit apa Suketeki? Suketeki. Suketeki. Oh, Suketeki. Suketeki bisa? Iya. Ya. Suarontot itu kan? Angin. Lah iya, angin sing mambu jenenge entut goblok. Suara angin. Iya, suara angin coba nyanyi dulu. Suara angin nyanyi hadap sana. Suara angin. Terus. Angin sing ngeridu ati. Kleru, Pak. Iya. Kurang Pak piye, sindene kurang sampean piye. kleru, Pak niki, Pak. Lah piye klarune piye? Niki mboten ngoten, Mbak. Lah Lu kok nembang. benakne kok, Cil? Benakno, Cil. Nggih. Lah nembang ngeten, Mbak. Mboten usah ampun meneng ngeten. Nembang meneng niku jenenge cagak PLN. Warai. Ngene. Piye. Marah ono. Upamane warna ono. Pakai bergaya. Pragakno, Cil, pragakno, Cil. Nggih, Mas. Heeh. Endi to kibote ora ketok to? Oh, oke, Bro. Lah iki bakul cilok ya tenan. Jariku kolok ibote. Ya, gini ya, Mbak ya. Iya. Suara angin. Oh iya. Angin sing ridu ati. Lah iki kudu di Nah, heeh iya. ngelingake sliramu sing tak tresnani. Coba. Tangan jangan sampai keliru, Mbak. Tangannya Oke. gini, di kuping Sini ya. Mriki nggih. gini. Oke. Hayya 'alas shalah. Masa gua angel mau suara angin kon tak kemi koclok kayak jare. Ayo. Untune ketatap mic.
Suara angin coba. Suara angin. Piye to, Mas? Ngene lho ngene. Piye. Iki. Piye? Omong ono. Piye? Marah ono piye? Cah Rene ye. Kancane ora usah masuk Tangane piye tangane? Ini Sikile. sikile sing arep lho aja mbok ngenek nih. Piye sikile? Iki sing arep kek ning ngarep. Lah sing mburi kek nang kono lho. Lah terus mlakune piye? Terus piye? urung. Lakune piye? Urung tak kongkon ra usah Oh, iya, mlaku iya. sik rada ndek. Set. Lah iki dundur nih. Masuk. Dalange ha. Ya piye? Dalange pingin. Piye ne, Mas? Piye to? Aja nemen-nemen. Oh iya, alon. Nerak bapake Saipul. Alon. Ya rada hop. Oke, hadap sana ya. Ya. Suara angin. Coba. Suara angin. Aja nemen-nemen, Alah, Mbak. alah, alah. Saman bengkong kok. Nah, ngene, hop. Oke, ayo. Suara angin. Angin sing reriduan. Ati manggone kene. Atine kene mbok uyek ngene. Oh iya. Ah. Iya wis. Dalange madhepe ning debok kae ra usah rene-rene. Lah nyapa? Nyapa ngewasi ya. Ampun mriki bos. Aku ki enenge Marplono, samarku nek awakmu kabeh ki sembrono. Mboten. Ora ya? Mboten. Ya. Pun jenengan Mula debok. tak awasi. Nggih, jenengan debok mawon pun. Nek sinden iki urusane mriki. Nggih, urusan kula niki sakniki. Suara angin coba. Suara angin. Rene. Angin sing reriduati. Terus. Ngelingake sliramu sing tak tresnani. Anu aja kakean duyek, enggak penak kok. Nyapa. Pengen nangis, Pengen nangis ngetokke eluh ning pipi. Terus. Suara Lah weruh. kleru. Suara weruh iku kudune merem. Suara Suara weruh. weruh. Iya. Iya. Ora weruh iki merem. Oh, iya. Ayo. Suara weruh. Suara weruh. Lah. Bener ora weruh. Bener ora weruh. Suara weruh ki ngene lho, Oh, Mbak. iya, Ora iya. usah nayak-nayak ning Oh, iya. kancane. Heeh. Suara Suara weruh. Heeh. Senajan mung ana ngimpi. Up. Ngalemo. Lah iki kleru nah iki. Kleru Iki neh kan ono apa? desang. Ngalemo. Dadi rada ngeses. Aduh. Yo ki dijajal, Dat. Dijajal. Ayo, karo ngeses. Ayo. Ngalemo. Karo ngeses. Ngalemo. Ayo. Ning aku tambah nono. Dan. Alah wis. Asmane katut malah. Iso dadi Anu ya Mbak ya. penyakit asma. Piye, Nek? Pakai goyang aja ya. Oh, Kalau iya. ngene kita ndak penak ya. Jadi Goyang. suara angin sing ngeridu ati. Ngelingake sliramu sing tak tresno tantang dengan tantangan tut. Nah, itu ya. Ada Coba isara. Madhepe mriko. Tangane ngene. tangannya. Oke, rada ndek. Set, rada diundur mening. Enak. Ayo. Bak. Yuk. Suara angin. Lah, Angin sing Mening. reriduati. kaya ngene kok. Pengen nangis ngetokke eluh ning pipi. Ya. Pengen. Ayo tak delok dhewe dalange ra oleh. Nangis ngetokke eluh ning pipi. Dalange lele nyapa ngadep rene. Senajan Cilaka, Cil. Hop, wis enak. Lah nyapa kok tutupi, Cil? Lah tibane sampean roh ora tak tutupi. Lah kene pengen roh. Enak bojone anake. Yuk, langsung saja. Apa ki Mas ini? Banyu Langit masih bersama New Paralon. Aduh, intine paralon. Takono. Napa? Marsudi Laras. Marsudi Laras. Ini kok bose. Lah niki. Langsung 3, 2, 1 jadi. Adap sana. Oke. Bersama Marsudi Laras. Banyu Langit. Agak banter, Bro. Agak keras saja. Tolong sama-sama semua yang di sini. Yuk. Air. Orkes sama piye lho? Yang berada di belakang sana. Oke. Ya, oke. Yang berada di atas pohon. Oke. Suara angin sing reridu hati. Elingake sliramu sing tak tresnani. Bener
bener. Pengen nangis ngetokke Iya bener. ning pipi. Swara weruh senadyan mung ngono mimpi. Bener. Ngalemo ning dadaku banono kangen ning atiku. Terus ngalemo ning aku ben adem kesiram utane banyu langit sing ana dhuwur kayangan janingan banyune udan ya. telesono atiku kang sing kasmaran enek tadi tresna murap sakelingan ademe merapi purpo suara ngomongke opo bener ademe gunung merapi purpo sing ning dalan Wonosari Yogyakarta. Hey, ayo bareng-bareng masih bersama musiknya dibanterkan Mas Marsudi. Masih bersama Marsudi Laras. Masuk deh. Udan grimis telesono ati iki ben rakengan senadyan ing katresnani hey nganti kapan siramu sing tak ya dek gunung merapi purpo suaramu ngomongke opo merapi purpo sing ning Wonosari Yogyakarta janjine lungane ranganti suwe-suwe nganti sore janjine kapan tak enteni selawase masih bersama Marsudi Laras bareng-bareng hadirnya Marsudi Laras Samporsari. Matur Mbah nuwun terima kasih Mas nuwun sewu Bu Limbuk niki lak mboten Mbak Lucy Brahman didalaken mangke kula didukani sosok. Nggih. Niki disepoti kalih gamelan mau nggih. Tulindak ngoten nggih. Nggih. Mataraman Pak. Tulindak. Anjasmara. Yanan Joyo Anjasmara. Nggih, kula wonten.
Rene Anjasmara cedhak marang Kakang Anjasmara. Sik miku romune. Iya ora apa-apa. Cek. Anjasmara. Injih, Kakang. Rene cedhak marang Kakang Diajeng. Nggih, Kakang. Mlakumu kok kaya ngono ketoke kena diabetes kowe Diajeng. Lho mlakune kok enek ngene ya enek kok. Kowe iki dadi apa umur Anjasmara iki dadi apa? Dadi apa kowe? Kowe dadi tukang son. Lah apa? Lah kowe dadi apa? Lah iki manut bose to. Lah umpamane Anjasmara ngene iki genah to. Mbak Lucy ki Anjasmara. Wonge lho bodine delon. Gedine kaya ngene. Lah maksudnya body kaya ngene iki body piye menurut nggonmu? Lah body ngene lihat cantiknya wanita, iku delok entuk sikile. Kok iso sikile? Sikile nek ora nemplek lemah, iki berarti duduk wanita. Iya. Oh, berarti Mbak Lucy ora nemplek lemah berarti duduk wong wedok. Duduk. Oh, berarti termasuk jerangkok. Nuwun sewu. Ora gemik sing enek kabele. Gemik sing enek kabele. Damarulan Anjasmara. Ora usah. Aja ngomongin jerangkong lho ya Mbak Lucy. Ayune kaya ngono. Nah niki Mbak Lucy niki sae. Lho apik no. Ning sagete napa Mbak Lucy lak teng mriki mbok? Lho nyindan iso, nyanyi iso. Lah niki pinterane ngubetne BPKB-ne kancane kok. Niki pinter niki. Tak rungok-rungokne kat mau swaramu ora kepenak. Apa nek lek munggarak Mbak Lalamu wong wadon alus mbok kok ngono-ngono ning ngono mang apa? Bener Mbak. Kowe ngerti apa ora iki nek bocah cilik-cilik dicontoh rapi ya? Sepurane Mbak. Mbak Lala iki wonge alus kaya putri karton mbok kon joget-joget ngene-ngene. Kleru masamu Ya apa? sepurane to Mbak. Kowe ora kena dicontoh iki bocah cilik tok. Bener Mbak. Mbak aku roh iya jarek kula ya padha karo kancane. Ya ning tindi percel iki mesti rasan-rasan wong wedok sing ora ditresnani Mbak. Apa maneh karo sampean rasan-rasan. Delokne piye? Iki ning gone Mbak Lucy. Aja macem-macem. Iki ning Ponorogo lho, Cel. Lah Mbak Lucy kok kaya Ados saka Banyuwangi lho iki. Ora ngono, karo garwane dalange ya mbok bejeki. Karo Mbak Tati nyekel gedang kowe ya mbok bejeki. Ora aku barang bejeki Mbak Tati aku ya mung kerita. Aku ora nyapa-nyapa lho Mbak ngono Wong kuwi. Jawa kuwi aja lali jawane. Eroh aku. Wong wedok wis macak ngene iki ya diperlakukan dengan halus. Apa nek wong wedok kon ngene-ngene? Enggak bener. Kon ngene iki ora apik ngene iki, ora apik. Ora oleh. Ngomongnya malah ngene dhewe jane koclok iki jan wedok. Iki meraktekne supaya awakmu ora usah ngene-ngene. Ngono lho. Ya ngono lho Mbak ya sepurane lho Mbak. Aku ki ndudoi lek sing ngene-ngene kuwi ora apik. Ora apik. Mbak Lala kuwi wonge wong putri kraton. Alus, aja mbok kon ngene-ngene. Lah karepmu terus piye? Ya krik. Kowe iki ngandani malah ngene-ngene ket mau. Aku ki nyontoni kuwi sing salah. Ya maksudnya nyontoni Mbak Yu teh ora usah mbok ngenek-ngenene mbok bolan baleni. Wis nyeneni malah baleni. Aku ki nyontoni praktekne kuwi sing salah, ya toh? Lah, ya toh? Bener Mbak, bener. Ancane awakmu ya ancane salah kok. Lah sing salah ki Mbak Lucy iki kok. Mbak Lucy ki nyontoni ben awakmu ora balik-balik sing kaya ngene-ngene. Pitutur becik lho kuwi. Iya Mbak ya Mbak. Ya sepurane. Sekolah apa ora? Sekolah Mbak. Lek sekolah kan ya ngertine Pendidikan ngerti, anggaku sopan santun sopan ngerti. santun Eroh kudune Mbak. ngerti. Eroh aku. Lah iya. Ora tau sekolah kuwi. Eroh aku Mbak sekolah. Bocah ora tau mangan sekolah ngono kok. Mangan sekolah apa mangan semen karo bataku karo mangsaku. Bangku sekolahan. Lah sampean sekolah apa ora to Mbak? Ya sekolah. Pinter berarti sampean. Ya pinter kok sembarang aku tau iso. dadi guru. Sembarang iso Ya berarti. sembarang iso. Sampean dadi guru iso. Loh, aku guru, Mbak Ayu kuwi guru. Lah iki lho. Loh, siapa? Di sini semua berpendidikan. Guru kabeh kuwi, Cil. Ini guru Pendidikan bahasa kabeh Jawa. kae. Kene, kae guru bahasa Jawa. Oh. Sing Mbak Dwi kuwi guru seni. Ya. Sembrono Lah, kowe. ya Aku toh? no guruku Google kok. Ya, tenan aku. Goleki gambar-gambarne Google metu wisan. Apa cepet. Aku guru PAUD lho. Heh? Aku masa ning ngene ya berpendidikan. Berarti iso aman Tau gurune dadi aku. guru Mbak, guru PAUD. Carane Guru piye PAUD. ndelok guru PAUD Coba, carane coba. piye? Guru piye? PAUD kuwi ya ngajari kudu sabar nang murid-murid. Oh. Bocah cilik-cilik dicontoni sing apik. Umpama buku rawuh, "Selamat pagi anak-anakku." Oh, aku momone cah PAUD. Umpama dadi Kowe cah PAUD, Cil, upamane Cil. Bu Mimi. karo gurune ora asal ngono. Aja ngono, Cil. Ora ngono. Ya, pripun Kok ta? mimik piye to? Aku nomor 1. Bu. Sik, ndek Bu. mulai gendrek lo telu kok gendeng kabeh. Ren, kowe nyapa melok rene barang iki nyapa. Kowe nyapa, Candase kaya kambil. Rambutmu kuwi kakek dirondap ngono kuwi. Ya. Bu. Bu guru rawuh ya disambut dengan Sambut sing baik apik. toh. Diapane? Loh dihormati disalimi bu guru datang. Lah.
Ngapa kok padha nangis iki? Pengen, Bu. Pengen apa? Bu, keri lo goblok. Kok iso diosek. Jadi murid yang baik tidak boleh Naik. Nangis. Nangis. Iya. Anak-anak besok kalau besar mau jadi apa? Ayo. Saya mau lah sapa ngomong maling lho. Awakmu dadi apa? Mau jadi dokter aku, Bu. Oh, jadi dokter. Kalau Iya. jadi dokter terus nyuntik siapa, Nyuntik Bu Guru. Apa? Dadi sopir. Jadi sopir. Nyupiri mandek sapa? mandek golek purel. Iki sik sekolah PAUD urung Jawa purel. Aku kaya bapakku. Bapakku sopir. Kamu bisa menyanyi? Bisa, Bu. Apa? Tok indli. Apa tok indli itu? Gedhok lindri. Angel iki Piye cedak. nyoba nyanyi kene nah kene. Indli adang elong ati awe oto eli. Kok gak parah? Enak li kok enak bulu. Kok otak liku? Lah iya. Apa? Indli adang elong ati awe oto eli. Oh gak pareng ya nak nyanyi kuwi. Apa sih? Loh, yo nyanyi bangun tidur Angong itu utelus andi ida upah oto iti abi andi uolang ibu embetikan tempat tidurku oto li. Wes ora sudi tadi gurumu. Suwi-suwi murid gurumu dadi gendeng. Lah piye? Lho genak kene wis. Nek caramu kaya ngono kuwi gurumu wah gendeng Lho, tenan. tapi nuwun sewu, lak niki nuwun sewu, lak guru bahasa Indonesia siap. Mbak Lucy niku pinter, telak vokal kalah kali kula, joget kalah kali kula. Kalah. Jare sapa? Lha kowe iso joget apa njajal? Mbak Lucy Aku ki toh. apa-apa iso lho. Pamane ambro. Sabar itu adalah ujian, sabar itu adalah ujian. Sabar. Luwe ning sing aja dipangan. Piye? Misalkan sampean gurune apa? Umpamane aku lah vokal, Bos. Oh, ora Niki vokal. olah vokal. Oke, olah Saya vokal. yang bisa. Ya. Mohon maaf, itu pakai pelok, Pak De. Pelok. Kowe pengen lah vokal ta karo aku? Iya, Pak Guru. Pak Guru kaya atuh. Aimu. Angkemmu. Atamu. Terus mari gak tak terusnya di seneni aku. Pak Guru seperti apa? Aduh. Api. Kok api dengkulmu pelak Pak De. Saman roh lagune wayah wengi. Wi roh ta? Coba madhep rono jajal nembang kuwi iso apa ora? Dengan meresapi dan membawa sebuah lagu itu kita harus tahu lagu itu apa. Coba. Berdiri Pak Guru. Enggak, jungkel. Jangkrik tenan. Ayo. Kan sik TK to. Ora kira TK, kowe tak SMP. SMA lah ndak wis kena lah tinggi. SMA. Tuh. Maksudnya tinggi goncengan ngalor ngidul wis pas ngono lho ya. Nggih, kalem napa? Kalem jajal didelok sik. Ya udah. Lho, nyapa kundat kuwi? Ya udah. Ndak. Wah, Halo, ora ana apa-apa lho. Lha nyapa kowe? Iya nyapu aku mil ayo. Waya, coba. Ora nyapu. Sing tularan Apa nyapo? Kancane ora nyapu. aku mesti mbok ngono tak disi. Apa nyapo? Aja guyu. Aja ngono to marek aku guyu. Aja ngrusui murid. Nggih, boten. Wah, iki. Lho, ayo. Nembang Mbak. Wayah wengi udan krimis wis suwe. Terus. Banyu kang tumetes. Apa kena kaya ngene gerakan apa? Lho. Wong sing Mening. katresnani. Lho, ya ta. Ketara ta sinden budek ya ngene iki. Ya, Lho, mening. Lah piye to? Lagune lagam kan kudu alus. Ya alus ini
jogete kene apa nek langgam terus mbok enekne koclok ya kowe iki. Ini kan menyanyi dengan menari toh? Iya, menyanyi dengan menyanyi. Coba kamu. Wayah wengi udan grimis ra uwes-uwes. Ngono kan ya iso. Nyampuk kok mbok jentitne barang. Urung wayah dangdut barang. Ayo. Wayah wengi udan grimis ra uwes-uwes. Alah iya bener. Iya. Diomongi aja dikenekne. Ngene iki kumat wong aduh. Alah. Sing kenceng lho, Cil. Sing kenceng lho. Nek kira kena lho, Bos. Wis kaya ngene iki terus piye? Kowe wis tak omongi, aja gawe wis Mbak. Olakno aja sok kon nyanyi, Cil. Ya kono kuwi dadine, Cil. Wis. Ndak. Iya, jangkrik tenan sik to. Kowe aja gawe jogetan sing Mbak Lucy gak kena joget ngono kuwi. Wis ngene ya. Alah iki terus dipiekne to. Aduh, ampun ya. Sik. Nek gak kena dibuang ae. Aja. Golekno disetrum lambene sisi. Ngene lho, Mbak, maksudnya ora kaya ngono jajal dangdut wis nyandut. Sampeyan senengan dangdut jajal dangdut. Ayo. Apa, Mas? Koplo. Wayah, ayo. Langsung dangdut. Lagu kuwi. Iya, jajal. Wayah wengi udan grimis ra wes-wes banyu kang tumates Nemen iki. Nemen. Wong sing nemen. Aduh. Ndak kena. Iki ndak kena. Hei. Apa nek dalange mbok ngenekne koclok ya. Megelke traes kowe muridmu ki kok, Cil. Wis Mosok dalange diantur-anturne kowe. Bah. Sik, Mbak, maksudnya ngene lho, Ora, Cil. Aja sembrono. Mosok muridmu dalang kok diantul-antulne koyo Lah ngene yo, sampean iku duruh madepe rono tok ora usah rono, paham? Dalang kene iki ke. Dalang. Nah ye. Oh diantul-antulne. Ya iya, madepe rono, Mbak, ya. Bisa ya Santi ya. Dalang ikat mau rasan-rasan lagunya itu bisa ya sayang. Ayo coba dulu dikit aja. Ayo dikit aja. Ndak usah diginikan, oke? Oke? Iya. Wayah wengi udan grimis ra wes-wes banyu kang piye ngene iki? Dadi singgonku. Aduh. Kudu ngentut. Enggak ngono niki jane anak munyuk kok gitu. Kuwatir lho. Dengi Banyuwangi ana kejadian sing kaya ngono. Hek lho bokonge ning kono, sirahe ning kono. Lho ora ning ngono lagi ndak masalah. Anu ya Mbak, ya jogete sing alon padha karo aku iso ya Mbak ya. Lah joget jaranan iso Mbak sampean. Nggih, saged Nggih, sembarang nggih. Mangke alon. Monggo langsung Mas tembange niki. Ya iki ya Mbak ya. Kon jogete jaranan piye Mbak? Lah joget jaranan. Lah joget jaranan piye? Tung tak dang, tak tung dang. Ini to. Jaranan Tulung Agung. Iki jaranan Kediri. Oh, Kediri. Iki mripate mosok mendelik terus ngene iki sebabe wedi ambune telek. Dadi kaya ngene iki jaranan. Ngene ya Mbak ya. Nggih. Ya, nggih ya, ayo monggo. Buka celok nggih? Niku iki buka celok mon. Wayah wengi udan grimis ra wes banyu kang tumetes dadi saksi nggonku nangis wong sing tak terasani tega ninggalake aku ning uripku yen ora ana sliramu sumire angin tansah tutut kalbu rasa kata amput agawe lara dadaku lewat tembang kangen Dangdut, Bro. moga bisa dadi tombo kangen iki nandang wuyung rina wengi Ho hey Marsudi laras. He ah.
satonane kowe mung tansah setia ngenteni baline endamane sing semu lewat tembang iki wujud katresnanku Marsudi Laras. Awas. Saya pade. Masuk Mas Pete. Waya wangi udara krimis rawis wis bayu kang tumet. Iya. Desek sing nangis. Wong sing tak jasani. Iku ninggalake. Oh iya, pinter. Suwung jroning uripku yen ora ana sliramu. Awas. Angin tansah tutut kalbu. Rasa kang tak dapat agawe lara dadaku. Lewat tembang kangen muga bisa dadi tambah Awas, bro. nandang ujung lewat tembang kangen aku titip tresno cari seliramu wis ora kroso aku tetep sayang tresnaku mring seliramu ora bisa ilang tansah setia ngenteni ngenteni taline endamane sing semu lewat tembang iki wujud katresnanku sampun Neng ndi? mulai Neng ndi wong diaturi wong ki sik urung lho, sinden sitok-sitok sik urung. Lah sampean nyapa mulai wong joget penak. Enak. tenan no Lho lah ya gentenan sing nembang gentenan ning joget tetep sampean melok ngono. Lagi ngoten ta Pak nggih? Gelem kowe dikruyuk sampun Mbak. Mbak Lucy tetep joget nggih. boten Pak nggih boten Lho ngono to Mbak Piye, piye? ngono. Lha terus. Mbak Lucy kudu joget nggih. Lho. Suara kunten nggih terbanyak. joget nggih Mbak kalau ora. Lah kuntet tuh sama terkotor. percel joget nggih Jangkrik yo nggih nyapa to wong-wong. Tap nuwun sewu niki wonten panyunan napa mbok bilih. Caping gunung Lah niki tak kecil. kedahe sing dijenggleng sinten mawon? Oh, sampean nggih. dilirane sapa Iya tetep Digilir. Sampeyan niki karo aku. Sinten mbok bilih jenengan mawon. dilirane sinten Jenengan anu. Mbak Lala. Nggih, sinten mawon. Pokoke kula jenggleng setunggal-setunggal niki mangke. Oh, kalih Mbak Tati, monggo. Mbak Tati. Mbak Tati kare Mbak Lala. Monggo. Sepot dados. Yo. Ya dados. Oh. Yeay. Ho ho ho. Lela, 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 lela. Niki napa, Bos? Niki caping gunung jenggleng. Caping gunung jenggleng. Nggih. Kula sing panggonan. jenggleng nggih, kula piyambak mon nggih. Wah, mboten napa-napa. Kayu iki mengko sampean dhewe sing jenggleng. Kuat Kuntet ora? ora sah. Kuat apa ora? Lah nggih. Lah ya setungano. Ya ora apa-apa ancen aku ya ora teko. Iya. Aku Kowe kok ngono to langsung. Nuwun sewu sedih. niki saking pundi riyen? Niki pun monggo sampean kula mau setan dhewe. Oh, sang kula dhewe, Mas. Lah gak aku.
Lha piye kok ngono? Aku ono senengane ngono ana. Ngonan gedang ku mau. Maksudnya saking nggih mriku. Kene. Digilir lho, Cel, digilir. Sapa iki? Aku sih. Sampean sih. Iya. Dadi iki cara wong nomor 1, nomor 2, nomor 3. Madam. Sampean kok mburi apa kok ngarep, Nduk? Karek karepmu Mas milih ndi kok ngarep oke kok ngarep Aku ngarep mburi seneng masalah ngene iki. Non saya kok iringan man nggih. Oh kok iringan. Dadi ngene. Ya, oke. Oke. Tapi ndak penak. Kok mburi ana. Kok mburi ngene. Wah, Tet. Kang Percil, Dalem. mengke nyuwun direyakne lho. Oh, siap pun toh sembarang. Aku diumani lho, Cil. Iya ya Tet, engko ae ku lah awakmu engko tak umani sing engko sing ngadang. Punten kowe ana turane wae. Nggih. Anu rada ndek, Mbak. Lah, iki rada diundurne mening. Alah, yes. Wis kena masuk ping 3 awakmu suwi. Pak Sarip karo Pak Karno guru ketip-ketip ae. Siap Mas Percil. Siap. Ya, kok mburi tenan lho ya. Oke. Wis jamu, Cil. Wis. Ya. Sing bejo ya panggang goren. Olahraga sik, Cil. Kowe merem-merem. Udah sik. Kowe marahi ning ngalep lho, Ren. Kowe tak tutup kene. Sing nyawang goren ya. Saben. Anu, Mbak. Piye? Mboten usah ubah terus. Ora. Kancane ngincere kok kleru. Nyawa. Awas. Dipole, Cil. Nggih, Pak. Nggih, no saya belum nggih. Ancang-ancang. Lah niki. Dipole, Cil. Hut. Awas. Ya, hut. Piye rasane, Cil? Ayo, ya. Enak ora? Ya lah, ndak ya antep lah ndak. Jaluk, Pak Cil. Jojo sik. Urung wayahe kowe ku. Jak geger tonyo bosok. Ya kene Mbak Ayuku, Jenengan nggih. Wah, iki lho ngedeni lho Tat masamu iki. Pripun, Mbak? Mbak pilih pripun? Jenengan modele pripun? Modele? Nggih. Manut jenengan Mas Percil. Song mburi wis ngarep. Saking mburi. Napa ngajeng? Napa saking ngajeng? Anu wingking mawon. Wingking ngeten, Mas. Hai. Wong edan. Jaluk to, Cil. Maten ono aku. Ayo. Yen memajang among nganggo jano. Wis ping pindho goblokmu. Aja mundur. Awas, Cil. Dipole dipasne, Cil. Pasno, Cil. Nyapa kok mumbule akeh men? Lah iya piye ancen iki powe nak gauri kok. Sakit penake. Enak, Bung. Enak. Aku mau kok mumbulku ora akeh ngono. Patenono. Mari ngene mumbul ping akeh. Iki lho. Aku alon-alon ae ya, Mas. Mbok tuwek iki engsel wis pokles. Iki wis PU. Iya. Faktor umur. Iya. Adine mlakune sayek. Kombure pokok ngarep. Alah karepmu. Aku ya wis ora tak kuat. Aku ngene mung kudu mutah. Alah aja ngono, ayo tenone jeding sik to, Mak. Ora sampe kon jeding mbak wis ceblok dhisik. Ayo. Ngenyek. Ayo, ora usah guyon. Padha ae kowe ya sangobat ngono. Iya. Iki awake dhewe biasa udur tok, ora sampe jenggleng akhire keturon. Bosok. Mas Percil, jenengan nggo jeropo kuwi? Anu jare. Wis kadung mangan sate jaran. Lah iya, jebul keturon. Mbak, sepinten, Pak? Sakmene. Kambing. Iya. Lampune kok mati. Ancene tak pateni cacah ben gak roh awake dhewe. Polahmu iki lho, polahmu. Kembang mae wata. Iya ngono, bener. Iki pedhot engsele, Mak. Wah motek kopah-kopah kaya ngene.
Jane iki jerone apa? Aja mau kowe engko tak. Oloi gelungan. Gunung. Hei. Ora muni iki piye ta ya? Aja banter-banter ta makmu. Aku ora Aduh. Piye ta? Pasno. mongklo. Pasno Cil, kurang pas kira-kira kuwi. Awake dhewe mripate dhewe. Toto, dipasne. Dikencenge. Pecene. Yang kerik kok enggak kena. Piye ta kowe kok wis dak? Rada dicepeti. Aku lak musuh wong tuwek kok ya kaya ngene. Ora kena tinggi wae aku. Alah wis aku wis beser makmu. Wis ora kena tinggi. Berubah. Hei. Dadi apa? Hei. Nom Awak neh. kabeh telu awakmu. Nom neh. Ya aku ya kudu jenggleng ngono. Engko ae. Ere. Ada tungguin. Kowe gelem jenggleng kambil. Oh rumangsaku. Bocah koyo sak kambil. Wayahku ya, Mas. Iya sayang, enggak apa-apa. Kalau aku pasti mencintai kamu. Iya, aku juga, Mas. Ayo cantik. Sampai ya, Mas. Iya sayang, iya. Kelakuanmu kaya ngono kuwi. Ora. Nek wong tuaku dhewe wedokan. Ora. Iki Mangan. awake dhewe keluarga setruk berbudaya. Mangane pamit to karo wong wedok iki pamit. Lah, Ya pamit dina bal-balan apa piye? Iki mbok wek ya ngono kuwi. Ayo. Ya karo aku ya, Mas. Iya. Masa mbok tuwek suwe karo mbokno malah sedih lho. Iya mari ngene tak suwek-suwekne. Kok isih kono to, Mas? Karo aku ya sing sigrak to. Lah. Oke. Apa cita? Sarwi. Oh. Mening. Aku ya pengen dingonokne. Aku wis ora kuat. Aku waleh karo awakmu. Padha tuweke kok malah nemen kuwi. Ayo yang kedua. Masa nemu malah sigrak men kowe Cil. Nggih no. Mas Udia. Oke lah. Enak Cil. Enak. Jan. Panas udan. Udan panas. Wis ta. Aling-aling. Beneran. Aling-aling. Ya, rada maju. Sepi gunung. Ayo ya. Ayo singone galak bro. Ora ta, ayo le. Asik. Tunggu sik. Oke, dongo. Ayo le Cil. Ayo le. Ho. Wah, ketoke galak iki. Ayo koprole Cil. Ayo le. Asri. Ayo tak kudet. Hot, ha, ho. Ayo. Satu. Ah, salah. Pinggir. Isalah. Sok.
Nek ra iso lisio men getaran percil. Ayo Ren, dasmuren. Dasmuren. Goren mundur. Ayo, tengah. Dasmuren. Awas Ren. Disen. Ya. Iso. Masuk. Entet iso. Jan ya, Ayo, kaya getaran percil. Yes. Yo. Nyepok. Ono teleke. Oh. Oh, donga sik. Ya donga ben iso koprol ping 3 ya. Donga. Sambat karo danyang kok. Tit. Ayo, Tet. Awas. Ya. Ya, aku lho dicontoni. Iso. Oh, ayo. Wis pindho le nyontoni. Ayo, Til. Ya. Kok ndonga neh? Ndongane kok kemen. Yet. Het. Cak. Het. Roto, ayo le. Asri. Iya. Iya. Gombal apa? Etrekan. Oh ya. Oh. Hei. Asri. Hei. Reok mini. Reok. Iya. Ya dreki kok kono apa kok kene? Kok kono sik. Kok kono sik. Piye. Oh ya. Longgo, lek dietreki sampean longgo dietreki Mbak Lala, yo. It. Ya, ayo Mbak Lala. Ayo. Op. Ayo. Cadilane yuk. Ya. Nyapok. Nudon blase dhewe. Yo. Enak ta? Genten Mbak Tati. Yo, pisan Kas. Iki apa to? Anu Edrekan, jadi sampean ndas cibrane ndas barungan dadak merak diedreki jaran. Batil. Ya. Yo. mending aku telung dino ngene iki gelem aku. Yo. Langsung edrekan, Pak. Langsung edrekan. Alon-alon ae ya. Kowe cek kurang loh. Telu no bro. Iya. Aku mau Ayo. telu. Kowe kecedekan Gini yo, Cil. Kok mletek, Cil. Kowe kecedek Rasane ketiban meriem piye, Lah Cil? ngono jan Rasane sing loro piye? Lah sing iki ndak apa-apa, mending bas. Lah sing iki. Beh, jan kuwi kaya dam truk lho suwe. Wis mak gledek ngono wis ora ana ukurane rumah saku medele lho XXL kuwi. Ora kena dijak omong-omongan. Ayo terus nih, Mang. Natian.
Iya, Mbak. Nadya timun sikarane ayo bangun negarane yo awas jeneng saiki apa kandhani sinandhe yo langsung dipun dangdutaken yo gone padha lara asyik Mbah nuwun. Gayeng. Alah saestu. Cak percil. Teng daleme Nggih, Bu Inem.
buinem nggih jan iki panyunan ya. Saestu. Nggih niki wonten panyunan Bos niki mbok boleh. Oh nggih. Nggih jenengan waos mon mboten ana. Oh nggih. Wonten panyunan kathah niku wau. Nah. Nggih sadèrèngipun Cak Percil Nggih. kepareng ingkang kula hormati rawuhipun anggenipun nenggani kawula sedaya. Iki menipun Bapak Kepala Desa. Oh nggih. Desa Ngampel mriki. Nggih rawuh niki wau. Inggih menika menipun Bapak Siswanto. Nggih, Pak Sis. Sedaya keluarganipun. Ah, nggih. Ugi ingkang rawuh matur suwun anggenipun nenggani kawula. Pangestunipun inggih menika Mbah Panut ugi nenggani kawula. Ugi inggih menika Bapak Pardi. Ugi inggih menika menipun Bapak Kamituwa ing mriki inggih menika Bapak Kamituwa Susanto. Nggih. Mas Edi Susanto nggih ugi rawuh inggih matur ing panut anggenipun nenggani kawula. Inggih sadèrèngipun Cak Percil niki wonten serat. Sugeng dalu Mak Limbuk kula saking grup SCP Ponorogo. Nyuwun lagu setunggal Kaya Langit Ambi Bumi Sayang Dua Sesideman. Lagu niki kagem sahabat SCP dimanapun berada, Hong Kong, Singapura, Taiwan, Malaysia, Korea. Nggih, lengkap. Nggih. Panyunane sae-sae menika. Nggih. Wonten malih mbok boleh dipun Wonten waos. malih diwaos menika sugeng dalu Mbak Limbuk kula saking keluarga Bu Boinem. Oh nggih. Nyuwun lagu Tai Gending menika Mbak Lucy plus Percil Jambu Alas. Weh. Nggih. Iki Mbak Tati Percil Salah Tompo. As. Nggih. Matur suwun mugi-mugi Mas Marsudi lancar sedayanipun. Amin. Iki wonten malih sisan. Nggih, wonten malih napa? Gending setunggal pupus gedang. Weh. Madiun Ngawi, Gambyong saking Bapak Bu Nasir Lor Kuburan. Weh. Lor Niku kuburan. sanes nota to niku. Senes. Oh, senes. Kagem Mbak Limbuk, Mbak Lala dipun jogeti Mas Percil. Nggih. Kalih sedulur Gambyong sedaya. Ampun niki wau. Matur kuing panuwun. Napa diaturaken napa, Bos? Niki napa diaturaken keng Langsung Mbak kagungan. Ayu. Oh, Mbak Ayu. Mbak Dwi, Mbak Hah? Dwi. Kalih nggih, Bos. Mbak Dwi, Ya, Mbak mboten Dwi, Mbak Dwi mawon. kalih Mbak Mbak Dwi Ayu. mawon. Nggih. Sing pundi? Mbak Dwi niku. Oh nggih. Monggo jumeneng. Monggo Mbak Mbak Dwi. Dwi. Nggih, kalih Mbak Inar monggo. Oh, nggih. siap, Kalih niki, Bos. Nggih, Yuk, kalih. sepotono. Mbak Inar, ayo. Yo. Lolel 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 lolel. Lolel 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 lolel. Liwat aku kelingan. Lah niku Lagune sapa wi? mbuh Ciptaane sapa ya? Sesideman Cak Percil. niki sesideman Oh, panjenengan, sesideman keren. Bos. Nggih no. Gubuk Asmara Oh, nggih Gubuk wonten. Asmara. Mboten mboten nggih. Sesideman apa gubuk asmara? Kula Manut. Ah, kula manut jenengan mawon, Mbak. Nggih. Nggih. Radane lho. Kang dipun kersakaken napa monggo? Nggih. Wonten sesideman kali wonten gubuk asmara. Sing pundi? Oh, gubuk Gubuk asmara. Asmara. Nggih. Gubuk Asmara. Cak Percil. Dalam Gubuk kaya ngono kuwi cagake ndah kuwate ya Cak Percil. walah saestumu iki krekot. Mongko urung ambene ya Cak Percil. Lah nggih anjene dalange senengane ning gubuk kok. Wus. Maksudnya pas ngarit-ngarit niku lho, Bos. Ah, iya. Monggo gubuk semara. Tambah setunggal. Lah napa Bocah nih? cilik mumpung. Oh, nggih. Wey. Aduh, ning sini, Nduk. Aduh. Ini. Mariana. Calon sinden Ponorogo. Tiara. Ya, Tiara kok Mariana. Tiara kaya jajan lho kuwi. calon sinden Ponorogo iki. Ya. Niko langsung. Langsung monggo. Monggo. Liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren nang jaga kabatu pisan hawarno abang
Matur nuwun Mbak Yu, sampun Pak. Tiga dilek wah diterusne ki ya apik wong telu apik.